Wangi aku baris sawah wis cekak. Lan apa sing gawe wis bisa cekak. Masamu nek kowe dicok-dicok ngono kuwi bapak iso dong karepmu ngono apa? Pripun kok bapak niki dereng dong, mboten dong. Awak bapak iki lagi wae kesel niku, golek wedang ora ono. Aku malah dadi. Aku bingung. Kuwi niki wong saking peken. Kuwi saking peken niku nek dijanji karo bapak. Nek kudune kudu wayah-wayah kene iki wis tekan omah-omah kok dadi durung jor kowe mah dolanane ndi kok? Kula mboten dolan, Pak. Kula nika wau wonten ing tengah mergi ajeng wangsul saking peken. Dicegat kalih pawongan. Lajeng Dicegat karena adine kepucahan kok. menawi diparingi kepucah ngoten napa? Oh, mestine ngene. Kowe sing ketok bocah yo adine LPG. Lho kok isih halit napa Pak kula? Wis cilik lho. Kok Jor kepiye? lajeng nek kula ajeng diudo peksa Pak. Maksude karepe diudo peksa iki kowe arep Diperkosa. yo kaya ditakemen. Pripun to pun peksa ngoten niku lho. Lajeng dipek bojo. Bikin ora gelem. Ya mboten gelem ora bagus kok. Oh, karepku nek kowe kepengin dipek bojo wis ya. Pak sampe niki sik mulai aku niku sampe niki kok Pak. Bisane toh nyawa. Iki ki le nyewa kowe tunggal kowe tombong. Wah, nyoba. Sapa? Nyoba karo aku. Alah, ayo tetep kalah. Kowe niku ketiban ambil sebagian karo. Oh, gitu. Kok pakai ulang. Kowe salah tumindak kurang ajar karo anakku. Kowe kan bisa. Semangkan kowe dadi wong bagus. Boten. Kula aturke niku. Dipun sune presa kuwi putra. Kowe jawab karo tetuanggane ngapal kowe. Jagat kami. Karena omong ke bapakne lecet. Apa? Niki sikil kula lecet. Aku iki lho. Aku ki to lapuri kaya ngene iki aku yang bela kowe kuwi. Lha
sabar. Waktu ini sabar ya. Kepiye to iki lare kok iki nyabarke. Terus aku tak waduli kaya iki mau kaya apa rasane ati go tongkang dadaku. Injih kula pamunten Bapak. Engkang badhe nutuk sapa menika sanes Yai Gadus menika. Kuwi medhane mangko ceret. Mboten sampeyan iki bagus dong Subroto dong. Ning anak ora dong. Terus saiki Dengan sapa? Menika Den Mas Subroto. Denas Broto. Wis gak dikeprok Mas Ani. Kula nyuwun papunten. Nggih, boten dados apa. Duh. Ya kok malah deket mau jutaan iki kepiye to no? Alah yo. Bapak pikiran ngomong. Pun, Terus. sampun. Sampun kok mulo dipun penggalih ini. Kula inten nulungi inten putra pun tempok wasia. Aku sih nambahnya sampai aku diwaktu nganu ya. Wis aja semangat tekan. Kok iki masuk bertanya Petruk. Ngene ya, Ger, mengko sing nulungi iki kuwi. Ora ngoprek. Bener, coba aku. Nggih, ngambek. Kok ora nek dengkulku apa tau ngambek. Iya to. Iki dan masuk Broto putra tunggal. Injih. Gunawan Subroto nganggo Gunawan. Nganggo Gunawan Subroto. Wong wonten mergi nggih kok Gunawan wonten niku mboten ngertos kok. Gunawan apa malah Gunawan sing tau musuhan aku jaman ngono. Gunawan. Lah niku aku mbakek, Bu. Cobitipun bersani. Kula niku Gunawan. Gunawan niku berguna sanjan. Misal iki Malah kula ngatur-atur yo panggon yo tenggat. Iya, dadi ngono, Ger. Untuk paring Sawise iki kok ora ana sing ane yak masuk untuk sosok wong. Ayo wis saiki iku. Tunggune wong mau kira kami enggak lah. Wah, ya kok masuk injih kan. Tunggune prayogi enggak wonten itu. Masuk. Monggo diajeng. Pokoke nek ana gede sing kene ana luputku sing gede pangan kamu. Kapur. Sing gede pangan kamu. Kok misalnya temen iki Pak. Monggo suatu ya. Ya perempuan tekan. Ikatan cilik kan. Kowe dhewe boten iso jeneng apa putra kowe? Apa ya? Weh. Cemplok mlayu nang ndi, Pak? Cemplok mlayu nang ndi? Ora mlayu nang kene mau cemplok. Ini Pak. Ada aku ya lu dalange wis wengi. Bosen rembug aku tekan ngangkal kene kepengin lamar di cemplok. Kowe kuwi. Jangan aku kepengen banget. Yang kowe pawungan nom-noman pancen sing sembodo kena panggo tepo tulodo iso gawe tentreming para muda lan warga ing Gunung Pegat atau tempat ing ning Nggih. coba waduh kok kowe dadi ndek penganan sing aneh-aneh. Aku ki seneng rayu kok cemplok, Pak. Pokoknya liyane cemplok iya. Aku nek ora lu cemplok, rimo ora. Wis, Rimo mati aku, Pak. kowe ngono gawe itu. Gawe.
bisa limpat, ning durung karuan bisa natoni kulit. Oh, tak akeni Pak De. Iya, ayo. Nomor aku. Ya, ayo. Ada biang-biang temui. Oh, gue. Apa? Oh. Ayo masuk. Ada badan bisa masuk. Lalu, masuk, lalu. Kepala aku tuh ngajeni kalau orang tua orang itu pernah takmu gede. Aku lah sombong. Kowe mung kali milih. Kowe kepengin waras sapa kepengin lumpuh sajek. Aku kepengin mari kok. Ayo. Ayo sia-sia. Aku pengen murah pakai kaisa. Kok rumah kan aku sejawang di tanah. Aku mau nyong-nyong. Cara mau tirakat nang gunung berok. Kok bisa bagi lurah. Yo. Kok tak apa? Wis kepengen dipucuk bae cengko. Apa milih bisa laku serawung karo kanca-kanca. Aku pengen tahu oh berlaku. Aku njaluk ngapura tambah dulu. Ya. Tak jaluke marang Kang Kuwasa muga-muga bisa wayo jan. Dora. Iki nek disanani nganggo nanes ora kulih ora mari. Saiki guyu. Guyu. Ora iso ngadep pake menawa aku. Nek takon kuati. Apa sing bisa ngadep? Ora ada. Ah, wis, balik tengah. Oh. Mari. Ampun tenan iki karo Pak. Aku ora trimo Pak. Kamu piye? Tak kadake bapak. Ayo sarjana. Omong, wong sak gunung pegat, kon lara aku nek bisa.